Ini jane muni apa toh, Bos? Duh, iki aku tuku wingi iki to. Mas asli yang gitu piye to? Lah kaya klontongnya sapi ngono. Ketemu Lah klontongnya rene malah sapi. ngenyek. Lah iki klontongnya sapi iki. Iki lak aku tuku ning kono lho, Jabal Lekat ngono lho, gitu. Klontongnya sapi. Wes berarti aku ngono. Bos ngono ae. Bah, enake ngene iki tak lap-lap dhisik lah. Dadi wong sugih sing ngene iki resik-resik omah. Arep megawe wis padha digarap wong kabeh. Ah, duit wis cemepak. Ini ki arep ngapo maneh iki. Kadung ketemu sugih ya ngene iki. Lakon bantalan duit tenan aku iki. Na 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 ngene iki Tom guys sebulan ora rene-rene ngomongnya janjine seminggu arep duit 1 miliar lah kurang 1000 ya tetep kurang ini sampai rene neh tenan ora kena dipercaya blas bocah pitenono lho tak tilap nih tenan Ngene iki ning amplo ya nek gawean ora ya. Mbok aneh-aneh wis gawean apa tak gawene lah umbah-umbah apa yo macul wis kerjane kabeh. Kaya rek. Pas tenan nih. Loh. Oh, budek tenan arek iki. Loh, dapat bayi. Loh, bukane to plo, kowe iki orang mesakne aku koplo, aku kirene iki arep bayar utang ora percaya neh karo kowe. Loh, Utang ora nembayar. plo tega tenan to ya aku kirene arep bayar utang plo. Buka to plo. Aku wis ora urus. Kowe janjimu seminggu malah sebulan kok. Plo kowe ora mesakne aku tenan to ya. Kowe bali ae we. Plo, aku arep bayar utang ora tak kene duwite iki tenan. Lah iki lak tono ora tak bukane lawang malah diloko iki. Malah hilang sak kabehane iku malah ora balik iki dadi. Apa tak bukane lawange ya. Ora tak bukane malah dadi gawe ora dibalekne mana nih. Lah ngono to ya dibukane. Ya, kita. Lah, masih saya bongong. Alah ya. Kotor ini nggo. Iki lho arep mbok nggih tak lapis sik ngene, tak resik. Wes oleh lungguh iki, Bro. Wis, lungguh. Jarene arep bayar utang awakmu. Dadi ngene lho, Bro. Aku rene iki jane ya ora arep bayar utang. lah piye to tompeh? Kok orang bayar utang deh? Aku iki rene iki butuh gawean. Jawaku ya arep njaluk gawean ning awakmu. Gawean apa? Ki wis basing wis mbok kon umbah-umbah apa macul korah-korah wis tak lakoni. Sing berat-berat nang apa ya sanggup, Pak? Sanggup, penting enek. Ongkos saya percaya nek ongkos karo sampean. Wis ngene ae. Wis iki tak gawean dino iki. Apa iki, Bos? Pijeti aku iki rada kesel awakku iki. Oh, boleh. Ngen pundak enggak? Gini. Iya.
ora tau megawe ini lho beh. Malah lemes kabeh ini. Wis kabeh. Piye bantalane yo duwe ta kok. Ini jane muni apa toh, Bos? Lho, iki aku tuku wingi iki to. Mas asli nyanggitmu piye to? Lah kaya klontongnya sapi ngono. Angkemmu. Lho klontongnya Rene malah sapi. nengek. Lah iki klontongnya sapi iki. Iki lak aku tuku ning kono lho, Jabal Lekat kono lho, anggitmu. Klontongnya sapi iki. Berarti kono. Bos ngono ae. Jancuk. Wong kene butuh gawean malah diusir. Tenono walat kowe ngolan. Lakon kere koyo aku we. Beh, bocah nyusahne kancane bulan pisan. Rene malah ora bayar utang. Timbang aku kualat koyo situm, kok bengi tak sowan ngene bae lah. Tak gawak-gawakne apa tak gawakne masku iki yo. Iki kan yo mas asli, jelas seneng bae. Aku jelas di kayak pakan sing ampuh tuh yo lu. Wis iso tambah sugih neh. Matuk tenan iki.